Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Agatha Respa Fabiola. Kanthi irah-irahan diadang lolor ketapruk. Rikala aku cilik, watara taun 80-an, yen ana tontonan layar tancep, ana alun-alun kahanane rame banget. Pawongan gedhe, cilik, tuwa, enom padha golek hiburan. Apa maneh yen sing diputer film kang isih klebu durung suwe, sing nonton mesti akeh. Sadurunge muter film biasane ana mobil kang turut dalan wara-wara yen mengko bengi bakal ana film ing alun-alun karo promosi dagangane. Kaya nalika aku mulih saka sekolah, aku lan kanca-kancaku menangi mobil kang wara-wara. Mula aku lan kancaku banjur kangsen arep nonton bareng. Jam 7:30 bubar salat Isya, aku pamit marang bapak lan ibu menawa arep nonton layar tancep karo kancaku, Yuli lan Endah. Bapak, Ibu, kula badhe nonton layar tancep, menapa pareng? Lehku pamit. Karo sapa lehmu arep nonton? Pitakone bapak marang aku. Kalian Yuli lan Endah, Pak. Lehku semaur. Ya, sing ati-ati lan aja kewengen, ngendikane bapak. Sawise bapak paring izin marang aku salaman karo bapak ibu lan ngucapake salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banjur aku mlaku tumuju marang omahe Endah kang ora adoh saka omahku. Tekan kono bocah loro Endah lan Yuli wis ngenteni aku. Sawise pamit wong tuane Endah, aku lan kancaku mlaku menyang alun-alun bareng wong-wong ing dukuhku. Kahanane rame. Saka dukuh nggonku alun-alun ora adoh. Udakara gur 0,5 kilometer. Ora krasa anggonku mlaku wis tekan alun-alun. Ananging film durung diputer, isih promosi kanthi badut kang nglipur ana dhuwur mobil sinambi jejogedan. Jam 8:30 film wiwit diputer. Nalika proyektor nyorot layar lan judul irah-irahan film katulis, Dongkrak Antik. Wong sak alun-alun banjur padha surak-surak. Marga wektu semono film Warkop Dono Indro Kasino pancen dadi film favorite masyarakat. Lagi rame-ramene ana layar katulis istirahat. Masyarakat surak-surak meneh. Wektu istirahat biasane ora suwe, watara 10 menit kanggo ganti rol film. Wong-wong padha menyat saka panggonane padha golek panganan ing saubenge tontonan kaya kacang goreng, gembus lan sapanunggalane. Watara 15 menit film wiwit diputer maneh. Wong-wong padha mapan lungguh ana panggonan mau sadurunge ngaso swara-swara sorak-sorak. Wong kang padha nonton wiwit keprungu maneh yen pas adegan lucu. Lagi rame-ramene keprungu swara kentong saka bale desa ditabuh kaping 10. Mula aku banjur njawil kancaku Yuli lan Endah. Yul lan Endah krungu ora kentong bale desa wis ditabuh kaping 10? Iya, aku krungu nanging ora dak etung. Tegese saiki wis bengi, ya padha mulih.
pangajakku marang kancaku. "Yuk, mundhak kawengen, mengko ditukani bapak lan ibu," jawabe Endah. Mula aku, Yuli lan Endah banjur ninggalake alun-alun mulih karo ing tangan padha nyekel gembus dhewe-dhewe. Rikala mlaku bali kahanan sepi, ora kaya rikala mangkat. Merga akeh wong sih padha nonton. Watara 10 menit wis tekan ngarep bangunan sekolah sing wis suwe ora dienggo. Mula kari wujud gedhong suwung kang wayah bengi katon nggilani. Dene dalan cilik kanggo tumuju marang omahku ana kulon bangunan mau udakara 70 meter. Pinujune sadawane dalan wis ana lampu listrik saka gereja. Nembe wae mlaku watara 30 meter sawise ngliwati sumur tuwa. Dumadakan ana barang cemlorot tiba sawetane sumur tuwa saka bangunan loteng. Aku lan kancaku mandeg karo nggatekake wewujudan mau. Barang mau munggah maneh menyang loteng lan mudhun maneh. Bareng kaping 3 wewujudan mau sangsaya cetha, ya kuwi pating kruget kaya dene usus wong gupak getih. Kanthi gondo kang arus. Mula aku lan kancaku banjur mlayu ananging kaya ora bisa obah. Bareng aku maca Allahu Akbar, nembe aku bisa mlayu karo jerit-jerit. "Ana Mamedi, ana Medi!" Tekan ngarep omah bapak kang lagi lenggah karo mirengake radio langsung dak sikep. Ambekanku ngos-ngosan. Semono uga ambekane kancaku. "Ana apa kok katon leh padha kamigilan?" "Wonten sumur tuwa, kula sumerep Memedi wujud usus dawa saking loteng, Pak." Aku semaur. "Oh, kuwi jenenge Memedi lur ketaprok. Sing nunggu sumur kuwi pancen sering ganggu wong liwat. Kadang wujud wong nini-nini tekenan, kadang gendruwo." "Ampun, Pak, ampun ngendikan bab Memedi, kula ajrih." "Wis kono mlebu ngomah, wisuh ndang mapan turu. Endah karo Yuli ben dak terke bapak." Aku mantuk lan terus mlebu ngomah, wisuh lan mapan turu. Dene bapak ngeterake Endah lan Yuli. Karipta dening Agatha Respa Fabiola. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor kalih tanggal 51 Juni 2000 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.